Kowe ora tau merasa dadi senopati. Kowe wong dadi abdi dalem ana ing tata jahar mburi kono. Wis cukup. Para panatacara ingkang manunggal salebeting paguyuban panatacara Yogyakarta PPY malam Rebo gelar ketoprakan dhateng padukuhan Lojajar Desa Sindoharjo Kecamatan Ngaglik Kabupaten Sleman. Pagelaran ketoprak kanthi lampahan Amunah Satru utawi Elang Sutajaya menika nyariosaken greget lan manunggalipun kawula Mataram nalika jamanipun Sultan Agung Hanyokrokusumo kangge nundung Walanda saking tanah Jawa. Awit saben paraga budidaya nyundhukaken kaliyan dapukanipun, pramila pagelaran samangke inggih neng semaken. Kepara nalika adegan peperangan ugi narik kawigatosanipun pamirsa. Miturut Ketua Paguyuban Panatacara Yogyakarta, ABJ Janoko, pagelaran ketoprak sakmangke kejawi kangge ngregengaken pengetan ambal warsa kaping kalih taun paguyuban panatacara Yogyakarta ugi minangka wujud panyengkuyungipun para panatacara dhateng keistimewaan DIY minangka telenging kabudayan. Dene kapilihipun lampahan Amunah Satru inggih kangge nggugah greget nasionalisme para wiranem kanthi pangajap para wiranem ing Indonesia gadah greget kangge berjuang ngranggeh kekayuan sarta tresno dhateng budaya. Lampahan menika nggambaraken bilih kita kedah njagi nasionalisme karena wonten ing lampahan menika kasebat bilih Sultan Agung Hanyokrokusumo ngusir penjajah-penjajah Londo zaman rumiyin sehingga sami monggo njagi nasionalisme ingkang sampun dipun contohaken kalian para leluhur-leluhur rumiyin ngaten menika. Kejawi dipun estreni dening warga sakiwa tengen padukuhan Lojajar, pagelaran menika ugi dipun estreni dening warganing paguyuban panatacara Yogyakarta ingkang saking saanjawining rangkah kadosta saking Purworejo lan ugi Banyumas. Subardi, Jogja TV.